Aduh. Onto Cina. Yo Pakde Durmagati. Endi cencake? Resni Wila. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duno jelek nyawang gelaring jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan babangan. Onto Cina sirnakno. Mate dening aku. Yo. Tiba no, oh mau teteran gue. Tiba no, tinjong akhirnya. Tiba no, wah, hut, hut, wah, hut, hut, hut. Buringan. Hey!
wong leng ramyang ninggang sasongko kumanyar Mangrenggo rumeng kure panggen tanpa siring mas mas murubing langit Bilai ngawe kena mastu pranama sideng. Awi kena mastu silat meriwang jagat karana sirantanda kawijesaning bisana. Sono sinawung lang mlebu mas tantun lambaing budha jinantur tutur. Katila tulat-tulat mrilap ding paradya. Winursita upama pramiskara karana jitu yang jaman purwa. Benar ditameng lalu tomeng ketuk kapasan aning gemito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo purwakaning kondol inarik rututing boso dungeng kuno musuroso yen inaraso yokaraos mulat sariro hangroso mani Ruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh mus rinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pagliran iku sadaya mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrating kawasa sarira triyangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar temangkar kusir rambun kaya jawabati ngerbia Dadyo padang yang kutu-kutu walang atoko Buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan Padang terawangan nari sang iwang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat petanduk mungup-mungup Mungguing hangrani bukir habang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu Sumunu sang iwang arko Katon sembelak kenan kiri ngabangis mujenar kabar bawan dari sang iwang basonto tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing babancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dangu selain kaulo dasi Denurar sang upaya bugo, garap tegal sawai Anglur selur tanah peduti, sinambi sesendonan, sesindenan Mikul garulugune, anggiring rojo kayani Samanehono pirembagan, somor wangi Sang iwang argo saya dangu saya inggil Kato sunari jagad muskaton melok dengan ingin kebelah papat lor gitu dari tanggulon Sunari jagad kang sam rebut yodo, rebut tejo, rebut kekuung Para nyritatan ana ing madani kekuwenging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
marmong burgal satu setan tu kali sebutan jangkem tetigo. Krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran. Singa saban doyo benawi tinam yombak samudro berang langut kang tanpa pagun. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakring wisi. Samane kineping jurang corong kinepung gua serung. Kinario susuing peksilawit yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuwuhan rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwi roning lopo penatundu bimi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawurian dadi. Gunung-gunung banjengkan hangerang sang langit. Linggak-linggok lampahing tuyeng mijil saking sendang-sendang. Wening tertani, ilene pinoro poro kalawini tinampi waduk binendung-bendung. Kinario hangerini sawah, miang patek galaning noro kismo. Wagal panglaing petanen bebas santan ono bumi saceng kangkang selo. Sadaya tinanduran tanam tuwa kang murakabi tanjo badari Sri Hagelaring Pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategane renggo kula wijeng kang rembuyung gegodhongane. Hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Kula kependhem, kula kesimpar, kula gumantung. Sadaya tanku jiwa sinawi tukulan kang maweh. Kesarasaning diri ingon-ingon ojo ya pituin sang sang rembuk lamun jangak laring mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandangan bukin anjing palang labet tebi saking tindak durdana cuti samya sayek seko kapi akarin huring nuso bongso tiwi negari ngamarto wonogong imbangin gunung hanggung linek somerih lestari runtu murun terah tumerah. Sadya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wijir mapan jati ing sejiban. Inggih pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya. Kenging dirasake negari ngastro lan tumarto nalika sula lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang bunjung pasir pawukir jinawi gemah ripah karto tata turaharjo. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse tur tadoh kuncarane. Turta kasusreng kanca praja. Lah sinten to wau? Ing astu wisara ning adil projeng Amarta menang kira caplo dosa namaning sang nata. Dosa raning 10 nama wis mestani. Jejuluk Sanata Prabu Sri Dharma Kusuma. Ya Prabu Punta Dewa. Ya Guna Talikrama. Ya Sangajata Satru. Ya Sada Dwija Kangka. Ya Sanata Prabu Yudhistira. Nalindra pakuning jagat ing hanggung jejegaken kautaman. Resa Jagalengga madaning dampar kayap sangganing Prabyada manggung petanggung Joko Palaloro. Orang mentro-mentro sipati ngobotoro yayah sang iwang batoro dharma ngejawanta binayang bayang sang ganing hapsoro hapsari kawis tengah bapak andir sagung poro kawulo poro nayoko bila poro punggowo mbekambir melabar yayah samudro datan kutepi miwa datan kantun sang ganing poro kadang Pandhawa jangkep lenggah madaning Datuloyo ing sampun kemareng aglah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Bimasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gondo Astratmojo, ya Sang Dandun Wacana. Satra gagah pitaksa kudhek wok simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung mila dadan mokal. Lamun dados peteng tanggulan ing projeng Amarta. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa. Satra ing madukara kekasih Raden Harjuna, Raden Janaka, ya Kunti Dewabatsu. Ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana.
ya Sang Suparto, ya kumbang ali-ali. Sadro bagus tanpa cacat kula tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sutyaning nat langin jagat lan curing bawono. Datan kantun pasih banding waragil Pandhawa, satring sawu jajar tuwin bumira tawu. Raden kula Sadewa, Raden pinten tangsen. Ing jawiander blabar sangganing para nayaka punggawa, mantri, bupati, penewu, lurah jajar. Lan sak piturutipun begambir mlebar yayah tumpang dengkul pasih baning para wadyabala. Arandene katingal didhem jinem permanemadaning pasawakan negari Ngamarta. Nadyan gegodhongan kang ngobah samirana dalan wampah. Dadak sakelengake kawis tingal rawipun Tagung ing Ndorowati. Sanata Prabu Sri Bathara Kresna semawon ingkang rai Raden Harya Setyaki. Riwosnya minggah madaning Datuloyo sigra gapyuk rerangkulan kangkang rayi ya satoto lenggah madaning Datuloyo angarantu sabdaning sanoto ing Amarta Prabu Darma Kusuma dadaka mangguru jeneng pangandika sanoto ing Amarta ing dereng kababaring lisan. Kapur por sang morpeng rat thank you.
srete non ning mase wakan maneka warna peteng udyana miyang panjrah sarwarama ranggeng manik noro noro wata obro prabanyo kangsu merat kenyaring tejo laliwaran lir ki laci siring adit wimbo kekondo mre mi katiyubing maruto maruto mando sabaran mangambar ongas oh.
Ratu Nera Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasra Arjo Pace Ong Prande Neta Tati Om Om Palia Singkala Bantu Malah Makin Hantotro Hartane wong sak negara Nyuwun agung Mugi ngayomono marang brojeng amarto sak isinipun Nun mangke koko rabu Koko rabing dorowati dereng sawetawis dangu rabu paduko kanjeng koko rabu Jimat sesemban kulo koko rabu pengayoman kulo ing dorowati Rai poro ngamarto ngaturaken pasgan Pono krami kunjuk sandap koto paduko kanjeng koko rabu Jimat semban kulo Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat pangestungkur wayah betara jagat. Nggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Waraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Amarta. Asung masganipun Maduka Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung. Namung kepareng ing Ngeraka ing Dwarawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngeraka kunjuk ngersa Maduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Punta, Yai Prabu Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah. Kaicalna jiga nglawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Koko Prabing Dwarawati kawula nuwun Yayi.
sampun boten kirang prayogi pisuwanipun rakan ing Dorowati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas ora kudaraya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning datul ya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Ora kudara kok ya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki yayi. Yayi panenggak Jodipati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun Madukara. Pun Arjuna ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula unjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pengestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk. Iya yang kembar tak tampa. Si diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sak mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhik sak kembaran. Atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sak mangke. Rayi paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Namung semanten Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami. Menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Sakderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayi pun punta. Menawi dereng wonten wiyos sing mangandika maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu jagat wasisane Ubathara Wayah Bathara jagat yayi mesinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih kang Raka Indrawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa ing Raka Indrawati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Indrawati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka mila. Sampun ngantos ing Raka menika katimbalaning Wancirina nadyaning Wanciratri kula boten badhe selak. Malah sumengko sawanipun ing Raka Indrawati daya-daya prapting datul ing negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana. Musik salebeting manipun ing Raka Indrawati kejawi namung ing galo tampi timbalanipun maduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wonten wigatos menapa? Dene paduka Yayi Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Indrawati supados rikalenggan mangke. Ing Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi menika waditu menaping para kadang sentana. Yayi, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton. Pepanggihan katur netra kelawan Kang Raka Indrawati. Ing Kang Raka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta.
Nyai Prabu Darma Kusuma. Long-long rambyang ninggang. Nriyo. Lirewang Candra. Kata wangan somo ing dias katuritan limut kapiataning rojit ram remendri yo kakuwengen wang wisesa Koko Prabu jimat semban kulo, Koko Prabu pengayoman kulo ing Durawati. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadono. Menapa to sababipun dene dinten sak mangke kepareng kulo amboyongi dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi mboten klintu, imbanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetaros sanggan paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Inggih namung paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa. Ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa. Punta sakadang. Nyai Prabu kasinggan mekaten. Tumuntun ngaturi maring dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi ngamarta. Nun sewu. Yayi Darmaji nyumpen menapa dene paduka dadak ngrawuhaken dhateng raka ing Durawati yayi. Koko Prabu saderengipun kula mbabaraken menapa ing lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayine diandhudhah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Ngamarta inggih Ngendra Prasta menika wujudipun wana bebondotan ing winastan Wana Marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadean. Nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudi dayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan. Inggo sepriki linenggan dening ingkang rayipun Darma Kusuma. Ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendra Prasta menika inggih negari Ngamarta menika. Usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih
ingkang rayi ngledeng lampahi sare narite sesemek Ronrojo mola bebantal boto sarimbak. Ingkang rayi nyupena wonten ingkang kababar kawur sita madyaning pasumenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma. Panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinen ambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira. Namung kemawon dadosaken bingung raos sing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih pewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat crana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka tiga pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kurang lilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dateng sanggyaning para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pun dianggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira. Parandene sakathahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pun didunungipun syarat srana ingkang kinaya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau. Tumunten kula imut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindring Darawati paduka Kanjeng Koko Prabu. Ing mekaten Koko Prabu sak mangke mugiya paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ing rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged nglaksanakaken menapa ing dados piwelingipun Nata Prabu Yudhistira. Koko Prabu, Koko Prabu Darawati. Kresna kakangku. Werku Dara piye? Yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendhikake dening barep kakangku. Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae. Mengko sing bakal ngupaya aku karo jlamprung tak golekane. Ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segoro medun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendhikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa semanten ugi ingkang rayipun Madukara Koko Prabu. Keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang raying panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma menika kala wau. Koko Prabu, Koko Prabu Darawati, jagat paisaning Bathara Wayatra jagat nuwun sewu yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan-lelampahan ingkang sampun nglampah. Menawi tetelo mekaten Koko Prabu wuninga wonten pun didunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres samangke mugiya dados pancatan anggen paduka saged nglaksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa. Jernyatanipun paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau. Koko Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur lan nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling wonten ingkang kagungan tuwin ingkang ngreksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo. Wah, Gajah Setu Bondo. Werku Dara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Bondo kuwi sing kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Haryo Werku Dara. Ya, anjen bener.
yen pancen kaya mengkono mengko gampang perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Sedu Bondohaku sing bakal sowan wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ing kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi sejatine Sang Nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Nanging Gandeng Sri Arjuna Sasrabahu wis murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Watu Cani lan Gilingan Mas mau tumuli disuwun wangsul marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babakan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan iki ping Janaka. Mengko wen Janaka sing kudu daya ngupaya syarat srana saka Kayiwangan dene babakan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen pancen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negore Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang kula wentah kelawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nen maring adah babakan ya kuwi Gandhik Watu Cani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang sira yayi kepiye munggo penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya Iwang Pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Rabu namung sendika ndederek mung kari Wedi Malila ya mapan ana ing Kedung Tuntung. Werkudara nggih Gandheng Wedi Malila kuwi mapane ana ing sak jroning kedung mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah, ana loro anakku Hantarja karo Antasena padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tan prapita ing daratan. Yen Antasena aja ngundak mampir-mampir Antarja wae timbal ana mengko utusan supaya manjing ana ing Kedung Tuntung nyuwun ngampil Wedi Malila. Wah, iya ngestoake dawuh. Yayi, syarat ing sampun dipun ngendikaken dening sinuwun Prabu Yudhistira Sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun Sawarga Prabu Yudhistira inggih sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Indrawati. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa ong kaprabhan tening Sang Nalendra Tama mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong tidemadaning pasewakan agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mubah datan musik kaprawasa ing raos bombong nganti kaya pratima kencana pratima tresih golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ngamarta kanthi kaya golek kencana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare wegantir wadu jare wangeca nginang adul ngabangi dulu-dulu manding dasaring pertolo kasaru geger jombo yang ngarso tangping buruk si bahan pun amuk apa toh kang dati darunani orang umatan roh orang yang jajah medosu kemandilan kejawi namung utusan saya negari ngestino negi pandito yang suku limo begawan durun yang mantun minggah datu leha karyo cingak kang samyo mulati konco piak piak no dayo minggir jalut dalan
mendalon toto trapsilan niro. Ngacoma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe oprondo. Yen ngandika magawe pranda Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Kakawu Prabu mboten mangling menika kadidene ra rawuhipun bapa penemban Durna ing Soka Lima jagat wasisaning upadha rawayak tur jagat yayi bapa penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun bapa penemban ing Soka Lima Kakawu Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nuwun istaken dawuh bapa penemban sarawu paduka bapa penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken karagarjan rawuh paduka bapa penemban Durna ing Soka Lima penemban penemban Durna bapa semban kula gandhong blegudug sualu gembol sumarante sumarante hablah hablah lha nuwun nggih nggih tansah pinaminganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing bapa ing Soka Lima mangga widodane sekala sowan kula tebih saking rubeda namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa konjuk kersa paduka anak Prabu ing Amarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pundi cundhaka panglingga murda sarawipun bapa penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa penembaning Soka Lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Puntadewa bapa penemban katuran karaharjan rawipun bapa penemban Durna anak Prabu Darawati kasinggihan kasinggihan nering sambi kala sowanipun ingkang bapa ing Soka Lima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih nggih sampun sawetawis bapa penemban syukur syukur tetinjo dhateng para kadang taruna inggih kadang-kadang panjenengan para Pandhawa inggih bapa penemban dipun sekecaken anggenipun lenggah inggih inggih sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngapian tur ngersanipun anak Prabu Puntadewa wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Darawati Durna bapakku aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku Werkudara anakku Werkudara anakku cah jlunet cah sentosa cah gagah wong bagus wong birawa wong digdaya tak tampa kowe ngabakti karo wong tuwa Werkudara ora liwat pengestune wong tuwa tampan ana ya kula Bratasena ndak gegem dadiake jimat heeh heeh prayogakno nggon mulenggah
wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggon ngabian tur ngersane kadangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya. Panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu, ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawane ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luwe ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku, ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresno karo murid ki ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maring apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe nek tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Kowe wis tau weruh mpring. Yo tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesona aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndes anak ora duwe kadang. Aku ming dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna iki Janaka iki kasinggihan mekaten kowe padha wae karo kakangmu kowe kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu bareng wis kebak ngelmumu bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan kowe ora tau tilik karo Begawan Durna kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing nganti titis sing ngungkuli sapa-sapa sapa sing maringi Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak penteng ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggi. Neng bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna minjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggi, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripin niki kula pun dienggo jimat paripin dayar ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan iki kula enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datul ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagekaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa.
tak anggap goda pagoda sing tetek tangguh-tanggon wong ki nek ora tumindak ala wong ki nek ora tumindak luput oh mesti ora bakal kasang saya apa-apa ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong mesti bakal kesandung mesti bakal kesrimpet bopo penemban wonten dawuh ken rawuh paduka menika saking pikajengan bopo penemban Durna piyambak menapa diutus dening Koko Prabu Duryudana oh menika ngaten nggih ken Suman kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andatosna ing kawuningan. Mugi andatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka sedaya pejah kasulayah garing mekingking satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula pari palawija palap kendhem pala gumantung pala kesimpar sedaya sami pejah mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga awis wastra krana lalampahanipun inggih menika negari Ngastina ing taman pegebluk menika kala wau inggih bapa menemban mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit sesakit ingkang gegirisi kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wawa inggih bapa menemban kula piyambak sampun mangertosi kok nggih kula piyambak sampun mangertosi iki menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas enjingipun sampun boten sagedipun kukup tertentu pejah kasulayah sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina oh mesakaken nggih mesakaken wonten pundi-pundi sami pregejegan mergi sami rebut boga rebut wastra karana awising boga lan awising wastra inggih bapa menemban jarah rayah wonten pundi-pundi papan papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadian menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat para kawula sedaya dipun tumindak ing boten sak mesinipun oh lalampan kados mekaten menika dadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana tumuntun samangke nalika semanten utusan dateng ke bapa ing Sukalima bapa penembahan Durna gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina kula aturi mesu budi kula aturi nglampahi tapa brata tumuntun tanpa ngentosi wekdal ing mrayogi ing bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sowan dhateng kersanipun para jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina dumadakan boten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa mekaten bapa menemah nggih dewa kala mau nyegat kalian kula untung surat-surat lengkap tegesipun kados pundi tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu kumbayana apa ta sebabe jeneng kita lah kok ngrogoh sukma manjing ana ing alam antara tumenten kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau dewa menika kala wau sinten wewisikipun meremban aduh malah kula lali nyuwun periksa tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang bapa ing Sukalima Durna negara Ngastina bisa waluya temahing jati jati temah mulya yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela tumenten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau Jawata ingkang
ngagem busana sarwa petak menika kala wau ngegana ical saking paningalipun ingkang bapa ing Sukalima guragapan nalika semanten kula tumuntun mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten sanggar pamelengan kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebol kuwale sirah kula tengisor inggih tumuli kula medal malih menerakan anggenipun kebalik menika kala wau inggih bapa menemban gregah wungu saking lampahi topo broto tumuntun kula matrosanipun anak Prabu Duryudana lah bingung bingleng teng anglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinaros rana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau tumuntun nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina menawi kula kedah nyuwun periksa dhateng inggih menika Narendra Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Darawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Darawati lah kok Darawati suwung. Ngendhariken ngendikanipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Darawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Darawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nger, mugi kepareng inggalih. Paduka maring pepajar dhateng Bapak Sukalima. Kepareng samangke paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi palela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning Praja Ngastina, nger. Angger Prabu Darawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela, jagat wasisaning Ubathara Ayodhara jagat. Bapa Premban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika bapa Premban menika nyuwun priksa babakan wedi malela menika kala wau. Kabedhao dodho kula kang pendeta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu, nggih. Panjenengan menika titih sanging Wang Bathara Wisnu lho. Nadang panjenengan menika Nalendra ning kawas kitanipun ngungkuli dhateng Sanghyang Para Brahmana. Sebab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapak Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawain pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau? Mangke ing Bapak Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi malela tumuli amboyo wedi malela wonten negari Ngastina. Namung kanthi nedahaken ngaten kemawon kok, nggih, mboten angel lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Darawati namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh wedi malela menika papanipun wonten pundi monggo kula aturi paring dawuh namung gampil to nggih Bapa Durna wedi malela menika papanipun wonten kene wonten mriki medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika lho menika rak gampang sangat to kaya menapa paduka kok mboten mblakakaken dhateng bapa ing Sukalima luwun mapunten menawi kula ngertos tentu kula blakakaken wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa nuwun sewu menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batas panjenengan kula sampun matur to Bapak Panembahan kabedhao dodho kula to manah kula sedaya sami nyebat menawi kula menika titis ing sang iwang menika mangertosi menapa kemawon ing kenten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro menapa dewa mboten saged goro dewa menika mboten sampurna dewa namun ayo gini pun titah menika budidaya dengan bloko ngertos menawa mboten lulu nuwun sewu menika tembungipun ngancam kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh ngerti apa ora sakmenika kula nyuwun priksa menawi kula ngertos ah tegesipun panjenengan menika netepi jejering sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun sang Hyang Bathara Wisnu ning menawi kula mboten mangertos kula badhe ngrudha peksa mangrumiyin menika tasih wonten
pitakonan saking ing putra Indrawati bab menapa tembung ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi padukan Prabu Indrawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pujidhipun wedi malela, kula nuwun mampunten. Kula ngruda paripeksa. Lah nggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara alus ora gelem dudukake menyang endi durung wedi malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula ruda paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kok Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho. Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tin arep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pengestu ku tampa dina Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun. Piye saterusé piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan wau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermeso. Orang dua niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalah karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng orang dua omongan terus aku menyebut cara kasarne. Aku iki jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem, mula aku nganggo cara arus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Darawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten di dununging wedi malela. Sapa sing arep miloro karo Kakang Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku dalok ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebito karo sugenge Kanjeng Kakang Prabu Setyaki sing ora trimo. Setyaki dari Senopati ning Darawati nderekke Kanjeng Kakang Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Kakang Prabu Darawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen panjeneng bebeda sugenge Kakang Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndeni niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Ora kudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar. Nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, mudhar ora kowe, krungu ora kowe.
kurang orang kowe Setyaki. Wah, wong kok ku malungkung sombong ngumuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong iki nek nang ndi-ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malela, Ratu Durawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malela. Gugu karepe dhewe Setyaki. Wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cumeh kuna ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora sawedi. Ora sawedi. Sinuwun Darawati, wis aku rembugan karo Setyaki. Arep wis Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe wae ning arep aku. Nutupi kekarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna, gelem ngaku apa ora menyang durunge Wedi Malela? Nek ora gelem ngaku menyang durunge Wedi Malela, oh, klakon ajar dhewe aku. Iye, mergane. Werkudara. Apa? Arta kapake. Arta banting men mudhar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendhopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati wae piye? Kowe wani karo Kresna wae piye? Ya ngono wae piye, ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyake didunke aja diumbul kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyake cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngopo-ngopo sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusono dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning rak ora banget-banget ngono wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawung wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawomu karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kok tok ewangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhani ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh, ora sakepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestakaken dawuh. Bincang malih dawuh.
sesuk kon ngopo? Nah, wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana, upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestak. Wis tak ampet-ampet kok ya wis ketrucut. Ilah dalah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ngubeng kaya perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Wah, Rabu. Bapa Durna menika guru kula. Bapa Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesinipun kula mboten nrimak. Kula badhe mbantu dhateng Bapa Durna. Arjuna, kula wonten paring adhem. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos sok yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya, rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih, ngestaken dhewe. Poko Prabu punta diwun derek mboten dengkul muatos. Arjuna iki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Kakawu Prabu inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos mrintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Kakawu Prabu sembako ingkang dhateng para paduka.
Arjuna wonten maring adawu. Budhalna kang padha sebengsun kundur ngedhaton kula nuwun ngestaken dawuh. Sadurunge sira yayi nuruti kelawan karsaning si adi pribadi ndak jaluk tatanan para kawula. Aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nono ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur kedhaton jluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadiraken sangganing perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sri Naranata wau. Kikir sopanyo
terusnya. Ngaglah kaya ndo mentang kaya gendhi. Ngendikaning bapa menemban Durna, kowe ingkang wani ngendhak sikara karo bapa menembaning Sukalima ora sakokan gunem tanpa guna. Yen pancen kowe arep bilani karo Begawan Durnayu, kroyoken setyake ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani. Opa bamu, ora mingkat sing arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu Sinalingna prapting lalis karto arep. Oh!
Gatotkaca. Suwatama lho nungkak krama marang Barat. Ora gelem go bali barisan Kurawa. Lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kangge jubanan. Yo, Pak D. Durmagati. Ndi cencaki. Resni Wila. Bima Kunting. Bima Kunting. Bima Kunting. Waning ajal Begawan Duno jelek nyawang gelaring jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan bebangan. Onto sino sirnakno. Mate dening aku. Yo, tibakno. Oh, mau teteran kowe. Tibakno. Tinjong akhirnya. Tibakno. Kandanyo maweh laras renaning driya pisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa
Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak. Wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing ngatasen namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Anturja, adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den iki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi taut-taute nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wa. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah,
matur nuwun Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Roko. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun Nala Gareng. Kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing giri godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhae kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku iki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajati wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, ambek saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis kedibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok ki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Ngene ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Nancep ini kena kan raumong. Ya wis, ya wis. Rasa digagas. Lah, terus enten malih, Ndara. Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning Jawa ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating ponokawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandakan ora ngerti tata krama anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora? Mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah
ingkang sampun katarimah gesangipun Dara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panegari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotro rupi tukang reribeti ong ong dintrim madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Rasemar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngobah sami roro datan lumampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Datan sanes kejawi namung wadyabala saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan. Akarya cingak kang samya mulan mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut tambrakanggeng Awito dedenceng dencengan Om mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamataku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkune kerawan Priyagung mongko penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus heeh penemban Durna karo Patih Sengkune Gong penemban Durna karo Patih Sengkune. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun gandak bleguduk suaru gembel sumarante sumarante hawela hawela iya iya Semar selamat tek aku ning sambikala aku ngaturake basaku kantor marang kowe ya Semar nggih kula tampi dipun sekecaken penemban iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samengko iki Semar regena Pati Sengkune katuran karaharjan rawuhipun iya iya Kakang Semar selamat tek aku aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian kraton. Mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Oh wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti. Kekuatane Semar menika dadi ponokawan, kekuatane Semar menika dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi mlarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku yen aku mapan ana ing kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut nek nang kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan sabar lho Truk sabar sabar lho Gong omong apa to lho kowe iki kok wah kowe iki parah tenan Gong aku ora paham lho kowe nek ngerti nek krungu mesti nesu muni piye kosike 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 dumo dirungokke dirungok walah headsetku ora tak copot woe duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa radio cilik wo kudu HP to ora kuat ora kuat tuku HP kok nganggo headset muni ora ora ya mengko ngilangi curek woe Cici Igo rumah saku kok mboten napa-napa sak kersa panjenengan lah iya kowe kudu ngakoni kowe kudu ngaku
lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Ah, mula ta mula Semar, biyen tek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet iki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 sacae. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajengmu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampahan. Nggih, sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora elek kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane eneng ngendi sarta ora entuk tak boyong, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kaya ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora, Go. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sang Hyange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku ato. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kau sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu wis nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arep nendi? Lunga terus bali meneh.
percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh. Napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budi pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata, direwangi Tapa. Apa to sebabe disebut Tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa-apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik. Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine. Kanthi sarana Priyatin. Mboten kok Priyatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu gua kene aku ana kekuatan. Mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampeyan kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lethek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki, srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingana. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila. Seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa, Mbah Dan? Terus saniki kula tak takon, kurban.
utawa wani semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pebadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngaten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten iku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane lek kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku korban, korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh, tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras, kula mang dumake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah kerasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ngongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso. Moh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki wis padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe meng gedhi bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki meng batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe, kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi pono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewiri kaya grojogan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel gare ati. Gong, gong. Gong. Lah ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, ya wis, guys. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Api to, api jenggulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nuna met pasang Kalimantan B tinebene lan duni dumawa ing tawang-tawang.
paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa diangbaku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek nduwe cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semana, aja sombong. Ning ngelingana karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Kowe iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng, sing sugih kala mangsa dadi kere oke. Sing kere kala mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung ro wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi wela pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti? Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek iki malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Biyen ngono kowe wani karo Bagong Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas. Mental. Tegese kowe maneh karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen maneh ayo lho, ampunmu neter kate tayan. Wala iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan ora enter kadedayan. Mbah. Lor kula omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing teng arep mati? Wah, ora minggat metu coba yo tanti karo aku. Semat jasmu wajar karo aku. Thank you.
Ngapa? Merana kan ngapa? Hei, lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi, modar wa. Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet kata temane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklut su? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandangi aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muleng lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Loh, wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan nama, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae iki. Klecak-klecuk. Nyemeng Karang ya ngleng. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoya kan ngapa? Iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya putra-putra pendoya ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tong tindak mrene sik. Ya kuwi sing aku. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sang aku tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Do nggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Awi do mriki. Yo, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gini wis wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tok. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabring kare. Eh, tangi. Eh,
lah setan ki wong tuwa kok dijak sandiwara wong. Sandiwara. Eh beres ta, Truk. Caidan. Oh ya Idan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Pandha Andara Antasena iki putrane Ndara Werkudara, Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara, Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kowe muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben. Nek diajar tenan. Ya, Men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku sing akon sapa Semar Semar Dipulorosoro karo Durna Semar ngaku aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara mbok cangkeme sing apik Truk ora sa ngedeg-degi ngono kuwi lho wis sekiniri aune sapa apa sekiniri aune sapa skenario skenario sapa. Ayo kuwi kuwi jalan critane kok ngono kuwi ra. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Eh, Bagong dalem, Bapak. Wah. Menuhi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira. Kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kan ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku yo temandang yo wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigiringa-ringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Total pite yo yo Aku rasa sangat disayangku.
Matur suwun. Ya. Tanpa pepindhan jono awak dhewe wis kelakon sowan. Ya. Ana ing kutha Kediri kene dalam rangka lustrum ke-8 Dies Natalis Universitas Kadiri ke-40. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan kagem ketua panitia penyelani Bapak Dr. Andes Talkah MPD lan uga atur panuwun kagem penyelani Bapak Rektor Universitas Kadiri ya kuwi Bapak Insinyur Joko Raharjo MP. Ya. Monggo telu aku ngaturake panuwun karo kabeh para Bapak Wakil Rektor 1, Wakil Rektor 2, Wakil Rektor 3, Wakil Rektor 4. Ya. Bapak Dr. Andes Aryadi Santoso MM, Bapak Dr. Andes Sigit Winarto STMT, Bapak Kustanto SHMS, Dr. Andes Talkah MPD. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Janjane kawit mau aku duwe tandha pitakon jroning ati. Tandha pitakon jroning ati sing bab apa, Ngir? Babakan sowanen ing Kediri.